Kendok sak mene ra ya padha. Padha kuwi. Gatuke kuwi malah ini. Manuke Mas Joko wis ngendhog. Lho. Sik tutupan nanti kok? Ya Allah. Wah, iki ya wis ora mulek kok. Banyune, kuwi ventilasi iki. Langsung mrono tembuse sawah. Wis ngendhog pira kok? 30 iki ngendhog iki gedhi lho. Manuke Mas Joko wis ngendhog lho. Iki ndhog anyaran sak mene iki silih tambrol iki. Wah, yang rusak bekas kok ngendhog anyaran sak mene. Teng luar ngene iki. Iki ora dobel sak ngene. Iki ndok sak mene ra ya padha. Padha kuwi. Gatuke kuwi malah ini. Padha ndok dhewe kok. Sehat-sehat ya, kok? Iya, yo keplonger ngene iki ta ya. Iya. Ya alhamdulillah sehat iki. Ora masuk ning kumpul sing mati ya. Iki bibit umur 3 minggu. Umur 40. Lele teko kan umur 3 minggu to. Umur 3 minggu terus ngendhoge umur 40 hari mulai ngendhog. Sekarang ae umur 43 hari. 43 hari. Ngendhog pira kok wis kok? Ngendhog kurang luwe 31. 31 tak kira loro. Saya dino saya tambah. Ya tambah terus. Ora tambah terus bangkrut kowe, tumpakan terus. Wih, kayak karaoke ini ya. Tono sofanya tuh, jeduk aku. Ya apa kok? Di atas tebu. Sing kunyit deh. Entah. Nah, kui pakan do tipu itu mari laler wi. Ceduk nah. Pakane full terus iki pokoke. Ora mbok jatah apa pakane? Mbok jatah ra ngendhog malah. Pakane P500 murni. Jane ndur kayak kipas ini lho. Yo. Sebelah kono to kayak kipas bekas AC ra ono to tuku gune wong sapa kae, Cina sapa kae. Ku pasang gun kono adep kiri ini. Mlebune wis pokah, buake ben gelaya. Duh, maaf bro iki. Maaf iki panasen po nyanyi ra iki, Dek. Ya padahal tak buka ngene ya. Ini adem ya, pengap. Adem rak neng jero kene nak panas to wong akeh. Tapi nak bengi yo. Jero malah anyep. Anyep bengi. Gak mangap-mangap to nek bengi. Berarti kan ora kanyepen, ora kepanasan. Kandange nek tingkate nek papat kok. Nek karo tak limo sundul. Sundul apa? Kampunganku. Iya. Lah, kandang liyane nanti sih kayak kau gunung kayak turahane. Pasang kini tak cek kenal lagi kini. Tu sak munu ya, nggak dipasang ya. Oh ya gak iso kau yo. Kira nambahi rono toh.
sithik. Ditelake mbok goe nanti. Cara-cara bisa jadi lemah. Telek nang kono awer karo sapi kae berarti. Iya. Aman kuwi ora ngambuni tangga kuwi. Los langsung. Nah, pitik kae lho. Pitikmu kae lho sing medeni. Eh. Kae pitik nek ana pitik nyeku kru entek manukmu. Ya sementara kan durung diusekno engko tadi. Kae lho pitikmu iki. Kae bahaya kae pitik kae. Kae ngrono pitik nyeku kru. Lah iki lawangmu pas bukaan ngene iki. Wis. Mbok brengkolang pitikmu iso iso. Guru ini kepenak yang ini ya, los kabeh ya, Pak. Telake ra mungkin mambu, langsung los munggah ampuh nanti para ra mungkin tonggo mambu itu. Ya do ke pemukiman nak ya. Paling plempeken Agus ndek iki kae. Kono kae. Sementara kae tapi bisa. Saiki wis ora to. Lho kae suket kelakon mati ya pokoke telek puyuh ya. Panas, campur rabuk grejen. Padahal telek sapi ra mateni ya. Ditelek puyuh, ditelek gur suket, mati. Disebar yang salah. Ngira sungguh pupuk, anggurannya dan lembut-lembut. Ini gurinya kayak jaring wae kok, gitu aku no. Iya. Kayak jaring, mubeng pitik ini ngeran nyedak rene. Kian nasinya yuk pitik UKB ya, terakhir petak doli. Dol-dol pitikmu minggu, gaya gitu. Jadi gak ada pitik sobor ini. Pitik dol jangan pakan. Matuk aja deh. Mari pitik ra payu kok. Ndoke sing larang pitik. Kuwi sarahku rene ra klamben lek kok. Sumuk wong desa ngene ya. Ngene ya awet ini klambi. Kenapa dengire? Klambi nempel enek bodoh tok kok. Aku anggere rene ngligo, rene ngligo. Sumuk lho. Bar ngarit kok sawah. Bar ngarit kok sawah. Ning ki tetep sempakan iki ya. Sempakan udah. Sempake mereknya TikTok. Ki ngombene nganggo kunir terus ya. Diturung dino ki mau ora ngombe. Entah. Iki opo? Tetes tebu tok ya. Tetes tebu iki lagi tak ganti besok. Ganti murim nah. Kita banyu putih biasa. Banyu putih biasa. Tetes tebune 2 hari sekali. Dua hari sekali iki mbok jatah apa jatah ben ngrit. Ben gak ndang tek. Ben gak ndang tek, terus ben mandi mampu banyu putih murni barang to ben sehat. Kowe do mangap-mangap do lah opo. Gunku tak gawe mendino ya ora apa-apa. Lah kowe ngombe wedang mendino ya ora mati rek kok. Ya wis tak terok-terok. Ya wis tebu kan ibarate nggo wedang le. Legi ya. Tambah energi yo. Api-api kok manuke ya. Pas teko kowe gede cilik ya. Saiki seroto ngono kok. Lho iki lha apa? Brutune tek brindil. Kuwi lho. Totoli kancane ya. Aku iki nek kula iki durung tuku. Endi to? Saya kepikiran bagaimana cara. Butak kuwi. Butak. Sehat-sehat ya, Nok. Jodoh loro ya. Ndok sing akeh, mano sing irit. Derane minrang lu. Lho, yen klamben barang. Bapak tuh klambi rumendok manuke.